Jangan lompong guys. Akit lebaran wingi mblenger mangan daging terus karo sambel goreng. Opek lompong ngisor papringan kae. Saiki tambah lemu-lemu yoan. Tak masak nek pawone mae. Iki mau mae nggodhog kupat. Kupate wis cemantel kuwi isih rada panas. Lompongnya wis rampung saya ngethok-ngethok langsung tak kumbah. Marut klopo, nek babagan santen alhamdulillah Pak iki nandur klopo dhewe. Bumbune brambang bawang lombok. Prepare jangan lompong wis rampung garek masak. Njupuk kayu nek pokok kayune nek ngisor wis entek. Stok kayune bapakku ki kok dhuwur kene iki. Dadi karo digarang. Nek panen jagung karo gawe garang jagung. Iki tak wenehi kerise ben sedep. Seasoning salam gula Jawa uyah karo moto. Nek masak lompong ki jare ora entuk diaduk-aduk terus, langsung kon nutup wae. Inci pisik guys. Wis mantep, langsung tak tambahi pete. Jangan lompongnya mateng langsung maem. Kupat lompong sedaya lepat kembali kosong-kosong. Gandeng isih sawal, tonggo-tonggo ki udah masak kupat karo opor ayam sambal goreng ngono kuwi. Lah aku bosen mangan ngono terus. Dadi niki mangan kupat karo jangan lompong. Lah sing lewat cemau ki tonggoku tak kon mangan jangan lomponge. Jare enak. Gaduh jangan lomponge entek sak piring. Terus ngomong matur suwun mangkat balik. Anggonku mangan ya isih rada kecantang-cantang ki. Jangane isih panas. Matur suwun sing sampun nonton video kula.